terima kasih. Hari ini Mbah Lurai gitu kok derek-derek jejogetan atau tali ini. Iya Mbah Bayan tarik. Om puas. Hey oh hey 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 hey oh Krimping, krimping, budale prajurit godhong. Terus anggap parang along maju nuju pelegen. Swara cambuk anitir koyoke katariksa pecut sampean diman. Ambaratara tobanowo Krimping krimping budale prajurit godhong. Terus anggap prang lumayu tuju pelegen. Swara cambuk anitir kaya ing antariksa pecut sama timan ambarat ruta benowo. Bersinar bersisi indah menarik dine ngakuto ing tulung aku bersinar rekayasa nindakake pengamalan sinar panji pamurti Pancasila ideologi rampungake pembangun tiga landas asesati terus maju pantang mundur rancak pembangun ini tolong agung bersinar. Ayo Mbah Bayan, Mbah Bayan. So, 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 so Mbah Bayan yo Mbah kami tua nih. Oga Mbah Mudin sing hati-hati ya. Rayen nok kira para prajurit cinta muda ya. Yuk. La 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 la.
yuk yuk om lah la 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 yuk ha. Sihmu gawe bong-bong ing etiku ora turu aku ngimpi dadi ratu ratu mukti elingku nganti saiki rina tak undi saya eji uga laku utama tetep ngelanggana yuk yuk ha hit hey oh hit ha bagus alan-alan kepenake klasikane cipta budaya man yeah.
yuk ha ha hei ha hei ha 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 hei yuk ho ha ha hei yuk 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 ha hei lo lo ha hei yuk yuk ha hei yuk has oh yuk yuk maka bak no ha yuk Hit, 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 lo lo, hit, hit, that's it, of course, oh. Yo, auf was. Yo, yo. Yo, oh, oh, ayo, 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 lagi, awas, Pak Bayan, awas, lolo, lolo, op, hey, yo, wah, lop, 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 ah, hey, Joss yo yo hey hey op ha la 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 ha eh ha eh ha eh la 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 ha eh ha eh ha eh la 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 ye ye eh la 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 ha eh ha eh ha eh Salah, salah, salah. Ayo mundur, mundur, Mbak Bayan, mundur. Ah, etret, etret. Pasti kudu eling sajroning urip tanasah kudu eling aja ngaji pompong eling tapi burine dasar isih ana pasti bakal tuwa tingkah lagu sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune sing narasake Bebasan wae ngaren kudu
rono rene dadi wong ra duwe sayang rampung uripe mung cingkrang ati kelongso sepe sepodo lalala nampo sare teka becane awake janji trimo antono sekesek apa ya yo ho ha hey ya ha hey yo yo apa hey hey goyang siti jos ha hey lolo lolo aha Ye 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 panggilan pada Pak Nur Samsu kalian Pak Tolu nggih disuwun enggal merapat Pak Nur Samsu kalian Pak Tolu disuwun enggal merapat Kantoran Wilujeng Dalu Pak Nom Andore Gunung Bolo. Anu Ki Makmi, nggih matur suwun iki kirimanipun roti. Kopi nggih Makmi, Makmi. Makmi warung kopi. Yo. Ha hey. Au. Yo, lo, lo. Yo, he, yo, he, yo, he, ya, he, yo, he, ya. La, la. Thank you.
Sikane ya tahun 70 telunan iki ya. Thank you.
Ayo, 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 awas, awas, bah, awas, bah. Oh, lihatlah. Ayo, Pak Nan, ayo, Pak Nan. Dah. Oh, awas. Duh. Hi, ha, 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 hi. Ayo, bah, ayo. Ah, anda, eh, duh, wah. Bah bayan getinya pak, wah, koyong ini loh, ah, terapi, ayo bah. Iya, wah. Mas mojok ini merapat, biar mojok merapat nah. Yop. Ayo Mbak Bayan. Lah. Eh. Ayo. Ayo. Ayo Mbak Bayan. Yes. Ah. Lo. Lah, ora. Lo lah. Jo. Ayo, eh, awas. Eh. Ya jo gitu lidul. Lige weh. Ah, oh, ya. Hop, lah. Hop, weh. Weh, wah, dadi awas. Ah, weh. Ah, yo eh, dadi. Ah. Yek oing para prajurit cipta budaya ingkang sampun samya gugur wonten satemahing palagan yongkir yong loing kali mbak titik tambah no mas godgon yukir kwaplok kapton yukir mas mbak bayan ini jaluk foto utroni diri yukir mbak yuk iyek Oh, oh. Yeah.
iseng tak sayang. Mopeng mopeng miterangan kongkelei ora kroso eso awan nganti bengi. Iman iman yen nganti dio kayang yang kayang kreang tak sawang mecok ning ngebang. Yang atutut hati keberanan ora mendung hati kuten saya tetrang tak seranani amikat mulut tengendo. Ayo lek aklo lek ayo lek wajine won jiwon pamit ya karo. Thank you.